Mecah Nggih. ini mecah nanae. Nggih. Ning niku perlu dikum banyu. Gak ampun. Mboten. Niki mengke gari neruske dilanjut teng dalem utawa dibalikke mriki malih mboten napa-napa. Pokoke Niku resiki ngangge revanol utawa alkohol mengke bakdo niku diparingi lidah buaya, bakdo diparingi lidah buaya rata nembe bedak. Mboten sing kaladin cair mboten nggih. Ampun. Sing hirosin niku. Nggih. Iki pecah. Nggih, bang pecah. Iki banyune pecah. Nembe mecah. Lemes. Rasane mau kaku le. Saiki lemes. Maksudnya wis iso diselujungke, Bro. Ayo lemes gak ikine. Ayo digerakno. Gerak le. Digerakke. Nah. Nah. Sing iki ya. Nah. Piye kaku gak? Iki sing pinggir niku nggih. Sing pundi? Pinggir niku to. Oh, nggih. Oke. Sing nika? Pinggire piye? Mriko sami. Mboten. Oke. Berarti sing pinggir niki lah niki.